ora dijak. Asuk nek kowe dinae duit luar negeri terus iki apa ya, Pak? Ayo kok nek nang kene ra payu barang. Payu didolke rupiah. Wah, wis jan. Ayo makane aku dijak ben ngerti ngono lho. Ya, nek mata uang Sleman. Yen mau. Waduh. Dadi yen ana yen ora. Kowe ngawur. Mata. Aku duwene meng duit benggol kok kerokan dadi radong aku. Saiki nek kowe iso tenan. Apa? Iki tasku iki ganen mulih. Iki lho. Ganen mulih iki. Iki wis isine werna-werna. Pek kabeh. Mata uang negara Ngamarta. Apa? Apa, Jal? Apa? Ngerti kowe? Sak. Apa ya? Mata uang negara Ngamarta.